Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus sholihat wa bitaufiqihi tatanazzalul khairat wa bifadlihi tatahaqqaqul ghoyat wassalatu wassalamu ala rasulillahi rasulul anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Khadratal mukhtaramin kunjung ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, para adji sepuh sedaya ingkang tansah kula hormati. Kunjung ngarsanipun sahibul hajat inggih punika Romo Kiai Haji Ahmad Nasirin dalasak sedaya keluarga besaripun ingkang tansah kula hormati. Engkang kita mulyakaken inggih punika Habibuna Al-Habib Al-Habib Ali bin Abdullah bin Muhammad bin Hasan bin Abdullah Basyurah saking Tayu engkang saat punika nembe perjalanan wonten papan pinaraan mriki. Engkang tansah kita hormati saha kita mulyakaken inggih punika Romo Kiai Haji Arsyad Muhammadun saking Runding engkang saat punika nembe perjalanan saha sedaya jamaah Abbasmania nggih engkang tansah kula hormati saha dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala boten kesupen inggih punika Hadroh Padang Bulan engkang tansah kula hormati ugi engkang sepindah inggih punika monggo sareng-sareng muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun wonten kesempatan punika Allah taala taksih maringi dumateng kita sedaya taufikipun rahmatipun nikmatipun saha hidayahipun sehingga kita sedaya saged rawuh, saged kembal, saged bersilaturahim wonten halaman Masjid Al-Mujahidin. Kaperlu derek acara Gemma Solawat dan pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengenang 100 hari wafatipun Ibu Hajah Istiqomah. Engkang kaping kalihipun inggih punika selawat ma'asalam tansah kunjuk dumateng setunggalipun Nabi saha Rasul, setunggalipun Nabi engkang kita tunggu-tunggu syafa'atuhu kelak binjang yaumul kiamah inggih punika Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon kita sedaya ingkang sami rawuh mriki tergolong umatipun lan pikantuk syafa'atuhu kelak binjang yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh hadirin hadirat ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ing mriki kula badhe maos adicara engkang badhe kelambah wonten majelis punika adicara engkang sepindah inggih punika pembukaan adicara engkang angka kalih inggih punika lantunan kalam ilahi adicara engkang angka tiga inggih punika pembacaan tahlil adicara engkang angka sekawan inggih punika sambutan saking sahibul hajat adicara engkang angka gangsal inggih punika mauizatul khasanah adicara engkang angka 6 inggih punika pembacaan maulid simdodurur adicara engkang terakhir inggih punika doa lan penutup.
mekaten adicara ingkang badhe kelambah wonten majelis punika. Monggo kita buka adicara wonten dalu ingkang berbahagia punika, wonten majelis ingkang mulia punika, kanthi sareng-sareng maos suratul Fatihah sareng-sareng. Mugi-mugi mawon saken barokai lan saken kelancaraken adicara wonten dalu punika. Biridhoillah wali syafa'atir rasulillah wali karomati auliyaillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waddhalin. Amin. Matur sembahun. Mugi-mugi mawon kanthi waosan Fatihah punika saged nglancaraken lan saged barokahi adicara wonten dalu punika. Adicara ingkang angka kalih inggih punika lantunan kalam ilahi. Wontene lantunan kalam ilahi ingkang badhe kaslirani dumateng Ustaduna Al-Ustad Nur Hadi dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص و
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني لما تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات مبين
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim wa sadaqa rasuluhu Nabiul Karim wa nahnu ala dalika minasyahidin wa syakirin. Mugi-mugi mawon kanthi waosan lantunan kalam ilahi engkang sampun dipun wasaken dumateng Ustaduna Al-Ustad Nur Hadi saketo barokai lan saketo nglancaraken adicara wonten dalu punika. Adicara engkang angka 3 inggih punika pembacaan tahlil wontene ru'us tahlil dalu punika badhe kasirani dumateng Romo Kyai Nur Salam dumateng panjenenganipun wekdal sepangkenan katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi summa ila hadratil ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i amilina wa musallimin wal jami'il malaikati muqarrabin khususan sayyidina Syamtil Qadir Jailani summa la jami'il qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqi ardi ila maghribiha barriha wa bahriha khususan ila aba'ana wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikh masyayikhina wa asyatidina wa liman istabana hauna wa nahusus khususan ila arwahi ibunya Hajah Istiqomah khususan ila arwahi Mbah Fauji sekalian, khususan ila arwahi Mbah Kemat sekalian, fi dal kubur. Ghafarallahu dzunubahum sa'ulillah lahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir li waliwalidayya walil mu'minina amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idza waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin Rabbi gfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fih Hudan lil muttaqin Alladzina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna s-salata Wa mimma razaqnahum yufikun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 وسلم يا كريم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولي المسلمين آمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah. Wa masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli alaihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. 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 Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Khususillah hadrakir rahihah ibunya Hajah Istiqomah. Khususillah rahihah Fauzi sekalian bah kemat sekalian fitrahukur. Wa farallahu dzurubangum syai'ulillahul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maka dan al-fawasan kalimah ta'ibah tahlil dan doa bersuara di depan panjangipun Romo Kiai Arsyad Muhammadin. Saking kula-kula akhiri nanti usapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh hadirin hadirat ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon kanthi waosan kalimah thayyibah ingkang sampun dipun waos saketo barokai dumateng almarhumah Ibu Hajah Istiqomah ingkang sampun sinare wonten alam kelanggengan. Adicara salajengipun inggih punika sambutan saking Sohibul Hajat. Undine sambutan saking Sohibul Hajat badhe kaslirani dumateng Al Mukarrom Bapak Badri dumateng panjenenganipun wekdal sopanggenan kahaturaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hada ila yaumin naqdah amma ba'du. Para alim, sesepuh, pinisepuh, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Al-Habib Ali bin Abdullah Basyurah ingkang kawula mulyakaken, Akhinal Karim Romo Kiai Haji Arsad Muhammadun ingkang kawula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu muhibbin ingkang kawula mulyakaken, saderengipun matur monggo sarengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih kita sedaya wonten ing wekdal dalu menika saged hadir ndelek merengeti Maulid Nabi saha merengeti 100 dintenipun wafatipun Ibu Hajah Istiqomah. Mugi-mugi anggen kita hadir wonten ing kesempatan dalu menika pinkantuk karomah so syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, so para ibu, kaula minangkani saking Sahibul Hajah Bapak Kiai Haji Ahmad Nasirin, matur nuwun atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun derek hadir merengeti 100 dintenipun almarhumah Ibu Hajah Istiqomah saha nderek merengeti Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Kiai Haji Ahmad Nasirin mboten saged bales dumateng amal kesaenan panjenengan sedaya. Mugi-mugi amal kesaenan Bapak Nasirin anggenipun merengeti Ibu Hajah Istiqomah almarhumah saha derek merengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinggantos syafaat. Amin amin ya rabbal alamin. Saha kawula minangkani saking pemerintah desa Bangsarejo bilih Bapak kepala desa wonten ing dalu menika mboten saged hadir. Kawula sang minangkani saking pemerintah desa Bangsarejo nuwun pangapunten ingkang sakada-kadaipun. Mekaten ingkang saged kilawat kita aturaken kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembahnuwun kula aturaken dumateng al mukarom Bapak Badri ingkang sampun paring sambutan dumateng kita sedaya. Adicara salajengipun inggih punika istirahah. Wontene wekdal istirahat panjenengan sedaya badhe karencangi dumateng rencang-rencang saking grup Rebana Padang Bulan. Dumateng sedaya rencang-rencang saking grup Rebana Padang Bulan wekdal sopanggenan katuraken.